Dedetidem prabawaning aratri sasatara wus manjur kawuryan tan kujiwa memanise Sri narateng dalu sini moko sangga pratase klareneng cakra wala Winu lat ngelangut prantene paksa bekang saking taranggana kang sumiwi taranggana kang sumiwi warata tanpa selowo ora pati nduga mana ingkang sumusul ana ing kasatriyan Plangkawati ing Tanjung Anom Yayi Wara Sri Kandi kula nuwun inggih Kakang Mbok lara ireng inggih Kakang Mbok Wara Sembadra sampun ngantos damel kaget sutanipun kalih gandika Kakang Mbok Wara Sembadra ingkang rayipun Wara Sri Kandi sumusul wonten ing satriyan Plangkawati inggih wonten ing Tanjung Anom. Iya. Kakang Semar yo melu nyusul mrene. Abar. Mbak saduli tomel. Nggih Gusti Ayu. Mboten pati nduga mana babar pisan. Sakmangke jengandika sampun mapan wonten ing kesatran Tanjung Anom. Iya, Kakang. Ha nggih. Nuwun sewu Gusti Ayu. Kula mung nuruti dhateng penangisipun Ndara Wara Sri Kandi. Ingkang prapta rawuh teng Karang Kadempel nganti Semar sak anak-anak kula dikanthi teng Tanjung Anom. Bab wigatine napa kula takoni dereng bloko. Kakang Semar. Pripun? Yektine nggonku prapta ning Tanjung Anom iki Kakang mergo aku duwe rasa malang ati sartane aku duwe rasa ingkang ora banget ora gawe rena penggaling Wara Sri Kandi. Raos ingkang kados pundi Gusti Ayu? Nuwun mangke Kakang Mbok. Wara Sri Kandi piye? Anggen kula sonten ing Tanjung Anom sumusul kaliyan sing ngandika Kakang Mbok menika sepisan kula mestaken sartanipun kula nak yenaken babagan raharjanipun anak kula inggih putra sing ngandika pun Abimanyu. Iya Sri Kandi inggih. Anggonku mapan ana ing Tanjung Anom iki merga aku duweni rasa ingkang ora prayoga merga aku nyumurupi Abimanyu ingkang mapan ana ing sak tepining bengawan
tumuli kesempyoke ngalun sak temah ilang tak kedhepake. Mula anane aku prapta mrene aku arep tilik karaharjane anakku Abimanyu. Lah kok teko sak mengko Wara Sri Kandi nyusul kawan Wara Sembadra. Lah niku lho. Sing kula karepe niku ngaten niku. Ana rasa pangrasa sasmita sing boten prayogi dipun tanjihaken langsung ngrengsanipun Kang Kawogan. Iya, Kakang Semar iya. Ning nyatane Ndara Abimanyu tesih sugeng paripurna. Lire piye kowe ngendika ngucap sing kaya ngono aja sembedhengan. Mboten kok sembedhengan. Pasumenan ingkang jeng andika lampahi niku sasmita ingkang elek. Ning upami gandeng titah menika dipun menangaken budidaya. Upami sak mangke Ndara Abimanyu nyingkiri bebaya menika kula kinten ugi saged waliya nirmala temah jati temah mulya saged sugeng paripurna. Iya Kakang Semar. Lah sak menika dipun tenggoke mawon. Kula tak mapan teng mriki. Kula tak mapan teng mriki kalih Ndara Sri Kandi. Nggih, Den. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Aja ngasi bali nek urung nemoni lelakon sing sajak kula kalih sampeyan kudu ngewangi lan sak biyantu kalih Ndara Abimanyu. Gusti Ayu. Dereng ngantos paripun sami Balwasana. Asaruraptane satring Mandura Sang Raden Arjuna karo kagiat Sangya para garwa Madukara wau. Ora pati nduga mana bapakne kula ingkang rawuh rene. Iya. Ngaturke sembahku katur bapakne kula. Tak tampa. Ngaturaken kasugengan pangeran batu-batu sumusul wonten ing kesatran Tanjungan. Iya, Sri Kandi. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah. Bimanyu wonten dawuh maju mrene kados pundi maju timbali semaya wae. Laruta sangking kutha sangkuru kula yen tan mutusa yen mutusa sang Sri Bimanyu lu wonten dawuh desten temen kowe gawe ku cemas maning wong tuwa kowe tak gula wentah kowe tak tuntun uripmu supayane pener laku jantram lah kok maneh kowe duweni sloga sartane pakarti ingkang banget gawe ling semas maning wong tuwa menungsa ora tatanan ora pantes kowe urip ning Madyapada wong boyo kowe tak untapke nyawamu ning kayiwangane Bathara Yama. Lah kok nang ning wadosmu iki. Lah kok bakal ngambok
kados pundi kakangmu? Ora pati nduga mono. Layak to layak. Jebul tinemune pasumenanku tumus peto-peto kakangmu kados pundi? Nuwun sewu Ndara. Sampeyan aja panik. Nikongkeng putra dieman peto-peto Kakang Semar tak kira aku kudu ngladeni. Ha monggo. Sing sareh lho Ndara Sembodra. Iya, Kang. Ampun. Monggo kula tuntun teng Taman Saringga kula dereke. Perkawis nika kula kinten Ndara Sri Kandi saged nampu. Kok malah rono. Kanjeng Bibi nika kados pundi? Aku teko dadi tegel kowe Janaka kowe tegel. Abimanyu Mundura mungsuhe bapakmu aku nggih. Ayo, nanti ngono mbokne. Sri Kandi kowe mbelani Abimanyu teges kowe mbelani Angkara Murka. Mbelani Angkara Murka ya ben. Nek rumangsa Abimanyu kaya Angkara Murka ya ben. Sri Kandi ora wedi, Sri Kandi ora wedi. Edan ora basa ora tata krama karo Janaka. Pedahe apa aku mbasani karo kowe ya tegel karo anak. Munia. Lumangsane apa? Dumeh lanang terus sagleme dhewe. Dumeh anake. Terus sagleme das plak-plek. Nek gawe penak ngari clingrak. Basa ngopeni anak didomo-domo kok. Apa kowe? Lho kok kula ya melu dinesane iki pripun? Truk. Ndara Via ngamuk. Ndara Via kok iso Ndara Via iki ketemu pirang perkara. Aku lho. Wah, beda. Ndara Sri Kandi langsing kaya ngene kok. Ndara Via ki bojone Ndara Janaka sing nomor pira? Nomor 42. Wah. Ndara Janaka ki bojo dinomeri. Padha kaya ukurane. Ndara Yanti ki bojo sing nomor 18. Kok cilik banget nominale. Ayo disesuaike kaya terus. Dumikat kono. Mangsane apa kok? Mbok ya usah ora-orane ndaramu diantem iki belani Janaka ya melu diantemi. Nggih.
Bocah-bocah apa? Wah, wis nesu ngono kae bahaya wong wedok anggere kecap nesu. Bagongmu ndi? Ampuh. Ayo didelok yo. Wong lenang wedi karo wong wedok yo. Pripun bluk mbahmu kiper sampean ki pripun piyapane ana karo cewek kok kalah apa arep kelakon dadi Janaka Kudung Sempak ameng diuring ngene ngono nek kula ya tetep gas meneng eneng anakku sing boten ngolehke Kang Putra to. Wis. Sampeyan ki kok ora wong lanang lenang tuas. Lanang tuas piye? Angge nek wong wedok nesu ngoten niku terus sampeyan iso napa? Jare sampeyan duwe aji panggendam. Ngapa kowe? Kowe ngapa kowe? Arep ngojok-ojoki Pangeran Janaka ben udut ngono. Lah kula ngajak-ajaki niku pamrih ben wong lenang jedul wibawane kok ya rumangsane apa? Tunggoy anake barang. Klempas-klempus. Ayo wis. Rumangsane apa? Bagong pripun? Jupukno jemparingku nggih. Sing pundi? Sing wernan apa? Sakarepmu. Nggih, ngestaken dawuh. Ya Tolaruta saking Gudha Sang Guru kula. Yen panmutusa Sang Sri. Kok diuncalke pripun niki jemparing? Kuwi dudu jemparing. Lah napa? Jempaling. Imut ngenten kaya jempaling niki jempaling. Oh niki antene nggih niki pun mboten maido mboten sama itu niki lulang turahan nggih dadi mboten mokal nek ukurane mini-mini ya wis sawangen kridane Arjuna nggih bocah ingkang ora duweni subasita parat sajak kowe wis wani marang wong tuamu Sri Kandi malah kowe uga wani karo guru lakimu ya kener jemparing kumbuh tibamu Minggir Pak, minggir.
arep ngopo? Ora trima. Benderamu tak jemparing kuntal adoh mbuh tibane. Wah. Rumangsane opo? Wah. Jelampor. Jelampor ndas. Sampeyan iki karo wong wedok kaya tegel to? Hah? Kaya dijemparing nganggo jemparing sing lincip. Lah nek cara kula mesake kok lincip niku melukai, ngerti ra? Jan ora ngeman karo wong wedok sampean iki arep ngopo? Kula ora trima. Nek kowe ora trima, tan trimamu. Sampean kudu ngrasake kaya Ndara Sri Kandi. Kere arep mbelani ndarane ya tak jemparing mbuh tibamu Petruk. Pripun kok malah dadi ingkang rayi? Ndara Sri Kandi kalih Petruk. Lah kok teko? Dijemaring mbuh tibane teng pundi? Sembodro. Kowe mbelani anakmu mati dening kok mlajar kalih kula. Mriki Ndara. Iya. Astungkara sidam saring bawana langgeng. Mangke riyen Sang Dewi nadyan to nembe sepisan menika kula manuh kelawan jengandika Sang Dewi kula sampun boten mangling bilih menika Sang Dewi Wara Sembadra garwa ing Madukara. Iya penemban Kakang Semar. Kula iki partapane sapa lah kok teka dadi
Mau nalika aku mbok goleke dalan banjur ana mega peteng nglimputi kelawan aku. Abimanyu apa dene kowe banjur iki ana wujuding pacrabakan. Kirangan. Kula nggih ming waton lah kok jedul teng mriki. Nyuwun sewu Sang Dewi. Apa penemban? Kula ki mboten mangling kelawan ingkang mapan wonten sak pengkerjeng andika. Aku ngeleket wingi jejer. Ya jigur iki. Mah mburiku mangan bakso. Lambungku cacinge duk demo iki. Inggih kula pun Abimanyu Penemban. Inggih Raden. Mbok menawi badhe mestani lan badhe pitepangan dhateng kula. Kula pun Begawan Widara Dewa inggih wonten ing mriki menika. Pertapan kula ing Widara Payung. Iki pacrabakan Widara Payung Nggih. banjur jeneng para kuwi sampeyan kuwi Begawan Widara Dewa. Inggih. Banjur yaksa mburimu kuwi sapa? Ora tang ding tang ding. Mbok ngantuk. Menika siswa kula, cantrik kula. Menika pun Dedya Kala Widara Yaksa. Hai. Buta kok muni hai. Buta kulino ning Bogor iki. Mbok menawa buta perantauan. Nek mboten enten buta kok buta perantauan. Sampeyan kira. Buta niku mapane teng alas. Mbok menawa muni hai niku pakne kepeneran ki mau. Aku Widara Yaksa, Sang Dewi. Iya. Nuwun sewu. Badhe wonten wigatos punapi wontene sak mangke merepeki pertapanipun Kang Abdi. Pun Widara Dewa. Penemban aku ayamana aku tulungana ya penemban. Lah, badhe dipun suwuni senjata pitulung. Iya. Kenging menapa? Aku dipulasara kelawan wong lanang ingkang wis ora duweni rasa welas lan asih kelawan garwane. Nganti atmajaku Abimanyu tato arang keranjang. Adiku Wara Sri Kandi dijemaring embuh tibane yata laruta saking kutha sang guru kula. Yen tan mutusa Sang Sri aduh mesakaken timan kawontenanipun Gusti Ayewara Sembadri. Sembadra to? Nggih Sembadra. Kaya aku ki digolek-golekke sego goreng apa. Nggih penemban awe iki mangan ora eling. Mesakaken timen kawontenanipun Dewi Wara Sembadra. Seneng kowe, wis seneng kowe. Lajeng kersanipun ngatos pundi Sang Dewi? Aku njaluk ayamana aku tak mapan ning kene sawetara wektu aku arep nginep ning kene. Waduh. Menawi Jeng Andika badhe nginep wonten mriki dhateng ajeng sak mangke wonten mriki menika mboten wonten wong wedok. Nek jenengan Andika badhe nginep wonten mriki menika panjenengan wedok dhewe. Ora apa-apa meteng tak sanggane. Nah, sampeyan ki ora kula niki pendhita aja ngregeti jeneng kula. Mboten saged Gusti Ayu. Menawi Jeng Andika badhe nyipeng wonten mriki mboten saged. Dosaku apa, luputku apa karo kowe aku ora mbok keparengake. Aduh, niki nganu. Kula niku dipun timbali dening Iwang Pikulun Manik Maya jernyatanipun kula niki dados lantaran sakmangke tumedhakipun wahyu kamulyan wonten ing Janaloka.
pramila gandeng kula ajeng sibuk. Kula ajeng enten dinas kaliyan Iwang Pikulun Manik Maya wonten ing Kayiwangan Suralaya. Badhe nampi kanugrahan wujudipun wahyu kamulyan kula mboten saged nengjani, mboten saged ngayomi lho Gusti Ayu. Ora apa-apa, nanging apa kira-kira dewane ra iso tumedhak mrene. Mboten saged dawuh Iwang Pikulun Manik Maya lumantar pasumpenan mboten saged tumedhak mriki. Jernyatanipun kejawi kula dipun dawuh supados nampi wujudipun wahyu kamulyan ingkang abdipun Widara Dewa ugi dipun dawuhi supados nentremaken kawontenan ing Kayiwangan Suralaya ingkang samangke dipun amuk dening wujudipun pawongan. Diamuk dening wujude pawongan utawa titah. Nggih. Kamangka pawongan lan titah menika samangke sampun dipun banjet lan sampun dipun papanaken wonten sak pinggiring kawah belerang. Kawah Candra Dimuka badhe dipun leber wonten ing kawah Candra Dimuka. Mesake timen. Teka dosa lupute apa. Lah niku wau ngamuk teng Kayangan Suralaya, titah niku ngamuk teng Kayangan Suralaya. Lah sapa titahe? Nuwun sewu. Miturut sasmita ingkang kula tampi jenenge niku Sri Kandi kalih Petruk. Sapa? Sri Kandi kalih Petruk. Jek dadi buta sak gunung anakan. Dewa keparat, dewa ora duweni rasa kamanungsan. Aja kaget ana buta ngamuk kayangan. Aduh, kados pundi menika. Ora pati nduga mana. Ndara Sembadra iso dadi buta. Edan Widara Yaksa iki piye? Wah, la edan bakso kula nek enten imbuh niku. Oh, iki ngene sanake urung mangan kok arep njaluk imbuh. Seger ya enten. Ya enten. Ora iso basa rasa basa. Dipun tenggo teng pertapan Widara Payung mriki penemban. Inggih Kyai Semar. Dewa kakak pakat adikku kaya abdiku arep lebur kawasan Dimuka. Kaya ki aku ki cicil kesik. Oh, sangka ngelihku ana dewa tak untal. Sare. Kira.
Astungara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Priwan dikala? Teka kawontenan paduka kados mekaten. Priwan? Sandanganipun murat marit. Wah, jan wis ora. Enten buta ngamuk. Wonten wujudipun yaksa ingkang ngamuk. Inggih, lah niki mara niki menungsane. Bathara Guru. Sopo iki? Ora usah dadak kowe takon karo aku. Yen to pancen kowe rumangsa duwe luput karo aku mestine kowe wis tanggap. Ayo ndi adikku? Adikku sartane pamongku. Sopo? Sri Kandi karo Petruk endi? Oh, miturut ngendikane pendhita ing pertapan Widara Payung. Adikku karo pamongku. Mbok banjut arep mbok cemplungke kawah Candra Dimuka. Iya, pancen nyata. Merga Wara Sri Kandi apa dene Petruk kantong bolong bening kaluputan ya kuwi. Wis wani ngamuk punggung ning Kayiwangan Suralaya gawe kisruh ing kanan kayangan. Wo lah. Gawe kisruh kayangan ki merga kowe ora gelem ngayomi karo aku, merga kowe ora gelem ngayomi karo anakku Abimanyu. Ning ngatasi anakku Abimanyu kena ya kuwi kena fitnahing Begawan Durna kok kowe ora tumedhak ning Madyapada mbebantu karo Pandhawa. Dewa keparat kowe. Ayo ndi adikku karo pamongku. Janji ora mbok wenehke. Oh, kayangan tak untal Malang. Kakang Narada kados pundi? Ah, monggo dipun paringaken mawon. Ngene ngajur niki mengke. Ana buta. Wah. Goblok iki. Enten yaksa apa kulun? Iya. Aku kuwi sing nulungi karo kowe kok malah mbok antemi. Disawang iki sapa? Lho. Simbah nuwun nggih, Ndara. Sampeyan kok iso dadi buta ngeten iki? Piyayi ayu kok iso dadi buta? Donge sing dadi buta niku sing branyak ngeten iki. Ndasmu. Jebul nek wis ilang make up-e wujude buta ngeten iki. Sembetrengan kowe. Ilang make up-e, ilang make up-e. Aku ki nesu kok malah ora. Wis gek diracun adimu wis balik ki. Iya, Bu Kulun. Yekti lakon ingkang jeneng kita lakon niki pancen wis kinodrat lan dadi srana lantaran nggone neter marang ketrimaning urip kita. Jernyatane jeneng kita bisa nglakoni kanthi bener becik sartane bisa nempuh marang dalan ingkang prayoga. Mula kang saka kuwi marata diagi gandeng jeneng kita wis nglakoni talabrata lan wis nuku kamukten kanthi rasa ingkang nelongso sartane prihatin marata diage tampan ana kanugrahan seka ngarsaning Gusti ingkang akarya loka wujud wahyu kamulyan Wara Sembadra.
Wahyu Kamulyan kuwi aturna ana ngersaning pandhita ing Widara Payung ya kuwi Begawan Widara Dewa. Yen wis jeneng kita aturke sak mengko jeneng kita bakal ngrasake dayaning wahyu kuwi Sembadra. Weh lah neng buta. Buta cekel kita kowe. Gusti Ayu wis kasil penemban. Pripun? Angsal napa? Kejawi Ndara Sri Kandi pun dipun kunduraken. Aku nampa dawing dewa wujud Wahyu Kamulyan. Nggih mriki kula pasrahke teng kula Gusti Ayu. Meplang rasing manah kula ngaturaken manuwun wonten sing ngandika Gusti Ayu malah ingkang dados lantaran padha-padha penemban menungsa ora batal. Lah kae sewu. Menika mboten mangling garwanipun Dewi Warasembadra menika pun Raden Arjuna. Sapa kowe pendhita tuwek? Kowe malah nyekep marang garwaku sakloron. Mboten kok nyikep niki ngayom teng kula merga rumangsa jenengan kadhi RT ngaten mau dirase. Sembadra. Apa? Wah, wis nesu. Modar. Ketahuan ngerokok ya. Parot. Laripin. Ayo bali. Moh. Aku arep melu penemban Widara Dewa. Bedaya apa kowe melu pendhita tuwa kaya ngono? Tuwa kae. Gawe bungah lan gawe tentreming ati. Mbangane ndi bojo bagus mung marayati ngerus kuing. Sri Kandi. Ala. Biyo. Ayo tak kandi bali. Tak kandi bali. Ora sudi aku tok cah bali. Ora sudi aku tok cah bali, aku ora sudi. Ora basa. Ora basa men. Wong wedok mbok tegel karo wong wedok. Itu men. Nganti doyong ngiwa iki lho. Napane? Aku njuk ngapura. Ora ana pangapura sadurunge iso ngalahke kridane penemban Widara Dewa. Mangkak-mangkake kula niku pripun? Mun mbah nek sampean ajeng pengin gelut-gelut kalih siswa kula. Sapa? Niku wujude buta niku. Widara Yaksa jenenge metu njaba.
yen aku iso nugel janggamu bojoku sak loron tak boyong. Oh, gaglak limpamu kowe. Ora badar sejatring wujud mujo diundang Janaka kowe. Wah, konangan iki. Yen kuwi Badar Setyaki yen ngono pendhita kae mau. Arjuna, Arjuna. Prabu. Iya. Kaget. Mah kaya ewer-ewer. Teka wujudipun pustaka panjenengan asta. Iya. Sida arep mateni Abimanyu apa ora? Sida arep mateni Abimanyu apa ora? Tak takon. Bloko. Sida arep mateni Abimanyu apa ora nek sida nyo tak sili cakranya iki sisannya iki. Dipateni. Biasane gedhe, ya men. Niku Cikri. Napa Cakra Suharto. Rumangsane apa? Nganggo dipetung. Kira-kira ana menungsa sing memba wujude kaya pun Kakang iki. Aja ngebyah-uyah, diteliti luwih dhisik, luwih-luwih. Dawuhe kuwi apa Kakang? Sesat dan menyesatkan. Lah, kuwi rungokno kuwi. Semar iso muni kaya ngono kuwi teges kowe nandhang kaluputan. Sepinten kaluputan kula nyuwun pangapunten. Iya, ora apa-apa, tok bali meneh. As. Halo bojomu kagol kae lho. Dik, apa? Iya bali ya, moh Sri Kandi. Pak. Ayo bali. Moh. Lambene.
ora dicuwili. Gah, aku gah. Alah. Ayo to ah. Emah ki ya emah. Iya. Kowe iki ilang wibalamu lho. Lalalala. Enjana kok wong melet-melet. Wis iki digawa ki. Nggih. Ora dicolong. Mboten. Kowe kek dadi ratu dumeh nggawa wujuding Kalimasa terus dadi ratu kaya Petruk. Mboten Ndoro. Sakremu. Rumangsane apa? Aduh ya. Janak. Ana kethek anyaran apa piye? Ngampemu ora. Aku tulungan. Bapa Durna kenging menapa dipun prasa dening Kakang Mas? Ora mung kakangmu sing kula cara. Kakangmu ki muridku, aku diantemi karo kakangmu. Kayak anak-anakmu kayak lancur-lancur bangsane Kucluk, si Bendes dan sebagainya kayak. Wah, kowe ngerti sing dadi Kresna mau. Sinten Kakang Mas? Ya kuwi. Edan. Mboten nginten babar wis. Ampun dipun kujengi Kakang. Ampun dipun kujengi. Aja nganggo tangan. Nganggo piting kuwi nggih. Mboten nginten babar pisan. Bapa nembantur. Tegel kalawan Kang Wayah. Apa niki dibalekke nika Kurawa ngamun nika. Ratri pemergo aku Mulasara Durna. Ya, aku ya ratri pemergo Durna ngapusi Pandhawa Sari Abimanyu sing kidra wujuding pustaka. Nyatane ora seblak kembaran bukti Prabu Kurawa. Ups. Sembarang ngaturke pandhuwun ae sami-sami. Pun tentrem negari Ngamarta. Yo, Merga wujudipun pustaka James Miang Jumat Kalimasata sampun kundur wangsul wonten pagedungan pusaka. ngaturke pandhuwun. Yen to ora kowe ingkang ngelingke, ora bakal kedadian kang kaya mangkene. Ah nggih. Ndara Antasena kok sing lantip panggraitane niku. Iya, Dek lantip niki mengke sing ajeng mriki. Dereng dugi. yo. Ngaturke panuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten Ndara. Wahyu kamulyan sampun tumedhak wontening negari Ngamarta. Ngaturke panuwun. Ah nggih sami-sami.
Usana panutupe ngatur kula nyuwun pangapunten nyuwun lumebering samudra pangersami menawi kathah klenta-klentune ngatur kula. Tindak tanduk kula sak kanca wonten mriki muna-muni kula sak rencang wonten ing ngersanipun para warga masyarakat ing sawan mleberan mlayu mriki kula nyuwun pangapunten. Ya padha-padha aku ya ngaturke panuwun nggih. Usana mugi-mugi sak penger kula sak rombongan para warga masyarakat sawan ingkang mapan wonten ing dusun sawan menapa dening ingkang mapan wonten ing perantauan. Mugi-mugi tansah pinayungono karahayon wilujeng nering sambikala adoh saka Rubidandara. Yo Semar yo nggih. Usana panutupe ngatur kula slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun. Golekane ampun lali Ndara. Monggo.